Cerita iki dudu cerita babagan kejayaan, nanging babagan salah siji lembaran petang ing sejarahé sawijining pulo. Yok cerita babagan bando, serakah lan pungkasan sing dadi awu. Ayo bareng-bareng dibuka babat sing jarang diungkap iki. Sawiji dina ing desa Wufi. Bayang royo, ana kekaisaran dagang sing wis arep ambruk. Terus, ing tengah-tengah kahanan sing gawat kuwi, ana kabar bab siji pulo cilik sing adoh saka ngendi-ngendi. Pulo sing jari nyimpen bondo sing regane ora kalah karo emas. Oke, jadi cerita iki diwiwiti ing pungkasane abad 18. Waktu kuwi, perusahaan dagang londo paling gede lan paling kuaso yo Verenigde Oost-Indische Company utawa sing luwih dikenal VOC lagi ngadepi krisis parah. Company, yo ngono kuwi sebutane, keblilit utang perang lan kalah saing karo Inggris. Wah, kahanane wis gawat tenan. Mula, para petinggine company kepaksa kudu muter otak, golek sumber penghasilan anyar. Wis ora bisa maneh ngandilke dagang rempah-rempah tok. Nah, ing tengah-tengahe krisis kuwi muncul harapan anyar. Apa kuwi? Susuh manuk lawet. Komoditas iki terus dadi terkenal nganti dijenengi emas putih utawa kaviar saka wetan. Soale susu iki dadi bahan utama sop mewah sing paling disenengi utamane ing Cina. Permintaane, wah saya suwe saya akeh. Ora let suwe, VOC krungu kabar sing ngomong kenek sumber emas putih kuwi ana ing sawijining pulo cilik sing mencil. Jare pulo kuwi guwa-guwa karange kebak susuh manuk lawet sing regane larang banget. Kanthi harapan sing gede banget, VOC langsung wae ngirim rombongan penjelajah. Nanging jebule pertemuan pertama kuwi malah dadi wiwitane bencana. Pas lagi neliti pulau kuwi, rombongane VOC ujuk-ujuk diserang sak gerombolan asu alasan sing galak banget, sing jenenge Ajak. Lan wong telu langsung mati ing panggonan. Mergo rombongan VOC iki durung tau weruh Ajak, ing laporan resmine ditulis nek wong-wong mau diserang sak gerombolan serigala. Nah, gara-gara salah kenal kuwi, jenenge dadi kebacut nemplek. Wong-wong Eropa akhirnya nyebut pulau iki Wolfenale, sing artine ya pulau serigala. Jeneng pulau iki terus owah lho ing obrolan sedino-dino. Saka Wolfenale, mergo sering ketemu wong lokal sing nyebut Nusa, jenenge dadi campuran Nusa Wolfi. Nganti akhiri jeneng Noe Saufi sing diucapke Nusa Wufi, ketemu pisanan ing buku catetane Kapten Dirk Jan van Veldwijk. Ayo, saiki ceritane maju sithik. Pas VOC akhirnya mangun pangkalan dagange, nanging sistem sing diterapke jebul malah nukulke winih-winih perlawanan. Ing taun 1977, VOC resmi ngadekake pos dagange. Panen susuh manuk lawet langsung diwiwiti geden-gedenan. VOC terus ngeterapke sistem setor paksa. Dadi, company ngomong ngene karo para pekerjane. Opahmu mungkin luwih sithik, nanging kowe ora perlu maneh bingung ngedol. Kabeh karepen dadi urusane kita. Janji manis to, padahal kuwi mung siasat ben VOC iso nguasani kabeh hasil panen nganggo opah sing murah banget. Awale kabeh ketok lancar. Nanging bar 6 sasi hasil panen lan batine otuh banget saka sing dikarepke. VOC rugi bondo. Nah, dheweke langsung curiga, jangan-jangan ono sabotase saka para pekerja lokal. Mergo ngrasa diapusi lan ora adil, para pekerja mulai ngelawan meneng-menengan. Carane macem-macem, ana sing sengaja gawe-gaweane dadi alon, terus ujug-ujug ana manuk lawet mati massal sing aneh, nganti ana sing nekat nyelundupke hasil panen menyang pedagang Bugis lan Inggris. Nah, iki puncake cerita. Mergo rugi terus-terusan, VOC akhirnya nyindake siji langkah pungkasan sing medeni tenan. Wis kebacut nesu, ngerasa rugi, lan dikhianati, para pimpinan VOC akhirnya njupuk keputusan sing kejem banget. Rencanane dhewe arep ninggalake pulau kuwi. Nanging, sadurunge lunga, ana urusan sing kudu dirampungke. Ing tanggal 17 Agustus 1188, VOC nglakoke rencanane. Tanggal iki dudu tanggal kemerdekaan, naming tanggal penghancuran. Penghancuran iki dilakoke kanthi sistematis lan rapi. Langkah siji, kabeh penduduk dipaksa mengungsi menyang Pulau Jawa. Langkah loro,
Gua-gua utama sumbere susu manuk diremuk. Kabeh bangunan diobong nganti ludes. Lan langkah 3, pulo sing wis suwung kuwi dijaga ketat ben ora ana sapa-sapa sing wani mlebu. Tindakan bumi hangus iki duwe tujuan loro. Saka sisi ekonomi, ya jelas kanggo ngendheke kerugian saka mbayar opah, biaya perawatan, lan distribusi. Nanging saka sisi politik, iki dadi pesen sing medeni. Sapa wae sing wani ngekhianati VOC bakal nampa hukuman sing padha. Kanthi cara kuwi, VOC mastikakene ora ana siji-sijine wong sing iso njupuk untung saka pulo sing wis ditinggalake. Kapisan dheweke ngira yen pulo kasebut kebak serikala. Kapindho dheweke ngira yen susuh manuk walet bakal nguntung VOC. Jebul iki mung hoaks. Pungkasane VOC ngobong pulo Nusa Ufi nganti rata karo lemah.